Ora, aku bareng pangan-angan mulai mlaku teko kono sampe kene. Lah kok masih awak malah kaya wong edan lho Pak Kawan, Pak. Kaya apa? Kaya wong edan. Aku iki. Wis bener aku ngomong. Lho jelas bener lho. Berarti sing edan dudu aku. Lah sapa? Awakmu termasuk wong edan. Sebabe? Lah roh aku edan mbok kancani. Oh iya. Lah nek ngono yo yogane ya termasuk yo edan kabeh. Ya kaya. Lah wis lame dhewe loro wong edan kok ditabuhi. Ayo. Ya ora yo. Ya kaya yogane tok tok. Lah sapa? Kiron ya edan. Lah kok edan? Lah wong edan tak dikumpukne. Ayo. Lah nek duduk kiron tok. Sapa? Lah masih wong delok ngene iki yo edan. Kaisa. Lah wis lame dhewe kene kok diguyu. Kok gaya edan. Ora kudu guyu kok. Lah iya. Lah ngono ya. Gak penonton Pak. Lah sapa? Kameramen ya. Edan. Bijaksana. Lah kok bijaksana? Terus nek wong edan ngene terus disoting kabeh. Ngono. Akhirnya dadi cuwek. Yo iso ae. Ora nih, awakmu kok apa seje karo biasae. Apa arep kok masalah sepeda? Ora masalah sepeda ora. Padha tengengesan. Iki luwe kanggo janganan. Apa? Nyambut gawe gak dolanan. Janganan. Tapi kademen. Apa? Tenanan kudu temen. Ngono. Iya. Ya. Ya apa? Bahasane apa? Aku entekan parian kok. Walah, blangkon. Udah aduh. Awakmu lek gawe ngene iki, Pak. Jajal mesem aja mesem. Kayak kiron ora? Oh. Ora, malah sanduk kiron titik. Mesem. Masalah. Mesem. Al. Mana? Alah. Kang kok mbok idoni ya. Nah, jan pokok kuantes lho, awak jan patur, Pak. Gawe apa? Pakaian ngene iki terus nggih blangkon iki. Tak wah nemu dodan blangkon kaya nyunggi bulos. Persis nyunggi bulos. Kaya apa? Kaya nyunggi bulos. Nyunggi bulat. Lek, Apa? keadaan api kaya ngene mosok gak enak anget-angetan lek. Anget-angetan yo apa, nggih? Masa anget-angetan apa? Apa? Gak pedok 5 ulang kae rada modot. Nek iki saya. Nek iki, Pak. Ya jelas ngalung lagi, Pak. Ngalung iki. Pitik apa? Iki lho, Pitik ngalung. Sadake kok wis iso ngalung yo. kok iso ngalung. Wong sing apik ngomong kok ya. Ya, rada bingung. Ayo toh, wis. Ganku kena sisih. Kowe iki lho ngomong. Iki lho. Ngomong. Alah. Kayak milih sing gede, wong mbok sesuaikan karo dukure. Sing iki ya pantes kok milih sing kono. Apa sebabnya aku kok milih sing ngene iki? Sebab apa? Iki lak gede. Heeh. Aku balungan cilik. Heeh. Terus Cara kir iki anu 18. Lah nek awakmu? 22. Ngipli. Jajal deh. Masa pagri karo iki, Pak? Hah? Masa pagri karo iki? Endi? Iki lah. Karo kita? Heeh. Wah, ya jelas pangling kok. Iki lha apa petilamu? Aku kan mbok mut. Siapa sih? Telo. Allah. No, ndang pengen. Sing pengen lho sapa? Ya, cok kenalmu. Masih ingat kan sama saya? Oh, alah aku kayak narodor cara bulu. Padahal betul aja guru. Ngomong sing benar. Ya. Ini Widya kan? Betul. Hah? Yang satunya Mbak ini siapa tuh, Mbak? Lek, Apa? bocah ini wayahe. Apa? Nek biyen kan gak ngerti sanepan. Aku ini kan Widya kan? Karena daerah. Nek aku keadaan ngene iki. Dicekel. Maksudnya ngene lho, Mbak. Kowe iki dicekel iki aja kok ngene iki dicekel kok ngene lho. Ngomongin ngono. Kok iya aku ki ora iso ya kudu ngene. Kok mbok kan neklukne iki, Pak. Nah, ini Mbak Widya. Yang satunya siapa, Mbak? Tuh, Mbak Sinta. Ya tetap BKBR. Apa BKPRI? Bakul berat. Oh ya, takut berat. Kowe ora apa-apa tang Mbak Widya sama Mbak Sinta. Orane, oh yang pada Mbak Widya kan Mbak Sinta nek ngene bareng gayamu. Kita kan sebatas hanya ingin berkenalan, ingin takoni apa kabar wis gak tau petuk ngono ae. Widya. Ya.
Apa? Bagaimana kalau iki misalnya padha aguse, gak nganggo apa-apa. Gak nganggo apa-apa ngene iki. Ya Mbak Widya, pasti tak sekali-kali ditanya dong. Lek bagamu dhewe wis senengmu kan lho. Apa? Tipis-tipis. Tipis-tipis ngawur tok ae. Pamane ngene lho. Mbak Sinta lama kan enggak ketemu kan? Sekarang di mana toh Mbak Sinta? Di Surabaya. Oh, di Surabaya. Oh, Surabaya mana Mbak Sinta? Surabaya di kebun binatang. Oh, kebun binatang. Berarti kan apa? Lek, terus sih. Lah apa? Wah, tidak urung. Jawab apa? Ya mestinya ngaku nang kebun binatang. Lho kok kamu rumah Terus sakit? iki jawab ini. Oh, yang gini-gini. Apa yang gini-gini? Tek. Apa rupamu kayak ketek? Ora iso. Tapi dino. Polahmu lho. Oh, Mbak Sinta sekarang ada di Surabaya ya? Mau kemana sih? Apa berdekatan dengan Mbak Widya? Oh, iya. Kan masih saudara kan? Lek, kita ngerti akan Mbak. Lek. Sinta, Iya, Pak. sini dong. Wah, nek senengane momon iki. Iya juga. Apa sih, Mbak? Sini. Saya kan lagi Kamu ngomongan itu nih. anak kecil gak boleh kayak gitu ya. Saya mau sama Mas ini. Loh, kamu ngeyel ya. Ini kakakmu loh. Aku sing ngomong kowe. Tapi saya suka ini, Anak, Pak. Maaf, rupa kaya munyo ora iso entuk karo kowe, Wit. Maaf Om. Oh iya. Ini sebetulnya Kok Om? Dia kakak saya. Aku ki wedok. Oh, beda toh. Katanya lo Om. Wis so plastik dadi lahir timbo. Ember. Empang. Ayo Oh, sini kakaknya Mbak Widya sama Mbak Sinta. Ini adikku. Jadi iki wedok-wedok aku lanang dhewe. Ngono lho. Nek kowe kuwi seneng karo adik-adikku, kuwi ra entuk. Kuwi isih cilik-cilik kilo babone. Ya iki ketuane sing nang ngene Apa? anu Stadion Solo. Coba. Arek kowe pilih ndi? Sing ngarep apa sing mburi? Enak di Pak kira-kira Pak. Enak di sing arep tak mburi. Aku ki ngarep mburi biasa. Udah biasa. Tegasnya yang di depan kan mukanya. Loh. Kalau di belakang ini sanggulnya gitu loh. Lek, ngene awake dhewe ki wong kowe karo aku padha warase. Endi mesti iki lho. Ya aku. Ya seneng ae ya, Dik. Lho lah iya, ini seneng adike apa Mbak Yuni? Mbak Yune ngono lho, iki wis gedhe nek iki sing adik-adikku cilik. Iki urung mudeng arane gedhe lan dawane. Umure pira to, Mbak? 22. 22 tanggalku 13 meteng kok. Lah jadi padahal karo nggonmu. Lah gonamu kuwi wong trongok kabeh kok. Dalan ndi? Anu, Mbak. Jalan. Ini kan namanya Mbak Widya. Ya, ini Widya, Dan ini kan Mbak saya. Sinta. Ini Sinta. Lah, Mbak ini namanya siapa? Endang Wahyuni. Kali Apa? kepala, Dik. Namanya siapa, Mbak? Saya Endang Wahyuni. Indang Wahyu. Iya, Endang Wahyuni wangi sepanjang hari. Aduh pusing. Jenenge Cawi. Endang Wahyu. Iya, alias Gawin. Aduh. Oh, Mbak Win. Iya. Cantik bener ya Mbak Endang ya. Lah tambah lem kok raine ilang. Kok seperti adik-adiknya. Iya, Mbak iya. Sinta cantik. Saat ini cantik Mbak juga, Widya iya. cantik. Saya juga, saya gimana kalau saya, Mas? Aduh cantik sekali, cantik. Apa? Iki nek adus nangis. Lah kok nangis? Aku nggak adus nangis. Sebabnya? Kan kamar mandine nek kocone. Terus aku dhuwur ayu. Ya, bareng mengisor. Terus ngene. Yes. Bangetan. Aku ki tak ndake apa? Aku ngilu ki yo ngilu raiku dhewe. Lah kok terus bangetan apa terus ngisore ana apane? Wah, aku roh nek resiku apa. Lah kok ki apa tau ngerti aku? Sama adus sak waktu aku rono ya. Apa kenceng? Tak injang. Lah aku kok Bareng Mbak Widya. adus kok suwi menak ngono. Aku sak dungu yo. Terus? Wis wah karek sak senti aku. Tapi tak incengi ya iki. Terus kok napa? Sabungan. Sabungan. Ngene, Cik. Ya karo nyanyi ngene. Cantik dong. Bareng kosokan ngene lho. Mengisar ah. Heeh. Bangetan. Terlalu. Lalu apane? Mbok. Kok terlalu. Sek saiki ngene lho adikku, Sinta. Kowe iki seneng tenan karo iki to? Heeh, seneng banget. Lah kowe Wit, Iya. sing mbok senengi sing endi? Nih, yang ijo. Ijo. Alah wong prongos kaya ngono. Kan manis, Mbak. Mbak, Engko ditatap nih motor. jangan dipandang merongosnya, Pandang apa nih? tapi pandanglah wajahnya. Wajah baby pis ngono Pak. Loh, bukan baby pisnya. Apa? Ini wajah seperti ini kan langka sekarang. Ini kan wajib dilestarikan. Oh iya, sekarang Tuhan tidak menciptakan lagi seperti ini ya. Betul. Aduh, kasihan. Monggo Miskin monggo. amat. Perusahaan dereng ngedalaken malih monggo.
Aku nggoraken boneka ya. Piye, Wit? Ndak ngomong. Saiki Pokoknya kowe saya mau sama ini, Mbak. Oh, enggak boleh. Harus kakak dulu. Malah pinter malinge. Tak kaya ngono. Kakak sih. Lah iya toh harusnya begitu. Kamu harus masuk dulu, enggak boleh namanya pacaran. Pusing. Ayo masuk. Masuk. Kamu harus belajar sekolah, harus jadi orang yang pintar. Kamu itu enggak boleh